Saras. Udah saras, nggih. Kakang Pramontolegu. Wiwit kapandika sampun goroh dumateng ingsun. Parumatur Kanjeng. Cekap. Dumateng dika Kakang Penjawi. Sultan Barigawa. Kenging menapa dika sowanipun wonten ing Kasultanan Pajang Pradiranda. Papunten kelaran kula wau kula mampir dhateng Laweyan. Griyanipun Kakang Kumanan ing Singarah kula kanthi kula teraken sowan dhateng Sodara. Kok kaya bocah cilik mawon. Sowan dadak dikanthi. Apa yen dhewe ora wani? Putu dalem sewu. Jalaran wonten wigatos ingkang badhe dipun aturaken dhateng Resa Dalu Kanjeng. Menawi ngaten monggo dipun wedharaken kemawon. Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Kakang Pamanan, Saderengipun ingkang abdi matur langkung kathah. Menawi wonten duna dungkaping atur nggih, kawula nyumpang nggih, nggih. napa sebabipun ingkang abdi pemanahan boten sowan wonten Ngersa Dalem. Ngersa Dalem nampi pekabaran bilih pemanahan gerah. Nanging nyekosipun gerah saestu. Gerahipun menika boten gerahipun raga. Nanging gerahipun batin ingkang dipun raosaken sampun dalu sanget. Menawi dika gerahipun batin utawi ati, mesti kemawon wonten dasaripun. Wonten dasaripun menawi Kanjeng Sultan Hadiwijaya supe nyuwun sewu Nggih. kula emotak rikala semanten wonten ing Kasultanan Pajang tuwuh payo-payo saking Jipang Panolan saking ngersanipun Dipati Haryo Penangsang. Nggih, nggih. Lajeng Kanjeng Sultan Hadiwijaya nibakaken Giri Patembaya. Sinten kemawon ingkang saged nigas janggane Dipati Haryo Penangsang niku nampi ganjaran setunggal bumi pati ingkang angka kalih alas metak. Monggo ingkang saged pupu Giri Patembaya niku kula kaliyan Jadi Penjawi medal sak menika. Jadi Penjawi sampun nampi bumi pati. Nuwun sewu. Lajeng kula benjang napa Kanjeng Sultan. Dados perkawisipun panjenengan minggah wonten ing Kasultanan Pajang badhe nyuwun wontenipun alas mentawak. Menawi bumi pati sampun kula paringaken dumateng Kakang Penjawi. Kakang Pamanan, Sabda dadi mboten kok ateges kula awel nggondeli dumateng alas mentawak. Jalaran nalika semanten keng wenang mupu sayembara boten sanes namung Kakang Pamanahan. Namung kemawon Kakang. Alas mentawak menika wiyar tebanipun. Menawi kula paringaken dumateng Kakang Pamanahan anggenipun babat betahaken Prabeya keng
boten sekedhik. Mila Kakang. Benjang menawi sampun titi wanjinipun alas mentaok badhe kula paringaken dumateng Kakang Pemanik. Nyun sewu Kajeng. Nggih. Menawi kalampah alas mentaok dipun paringaken dhateng kula. Abot lan entenipun rekoso lan botenipun niku sampun dados tanggal jawab kula Jenengan. Ngaten nggih saged. Nanging kula boten kamitegan jalaran panjenengan mesti kemawon boten gadah prabéya. Kula ngertos jalaran kula niku urip mawon rekoso bebasan sedinten madang tigang dinten boten madang. Mila kanthi menika menawi pun ageng niatipun melekaken dumateng alas mentaok ingsun atas nama Sultan Hadiwijaya ing Pajak alas mentaok badhe kula cukengi. Kakang Penjawi menapa dipun parengaken ingkang abdi Penjawi matur. Nggih, monggo. Menawi kula nyawang lelampahan ngeten niku dadi kangen kula kalian sedaya para murid wonten ing Banyuwangi. Kula kangen kalian adi kula karebet nggih Joko Tingkir, Kakang Pramonco, Kakang Juru, Kakang Pemanan Wilawragil. Menapa saged kula pinanggih lan jejagungan kalian adi kula karebet nggih Joko Tingkir. Kenging menapa panjenengan ngendika kados ngaten? Mesti kemawon nggih saged to Kakang Penjawi. Menawi saged kula kepengin boten ketang sawetawis jejagungan kalian siadi karebet Joko Tingkir. Nggih, nggih, monggo. Nanging menawi penjan taksih ngagem simboling kajayan kasultanan kula boten saged pinanggih kalian karebet Joko Tingkir. Oh ngaten. Kedah uwal saking angga bejo. Nggih, nggih. Badhe kula turuti. Sampun. Kajaba yen kaya ngono di karebet Joko Tingkir Kakang Penjawi. sira tak aturi ngemuti nalika padha-padha manyiswa ning Banyu Biru ana ngersane Ki Majasta. Kabeh padha saparembug yen urip bebarengan mukti bareng rekoso ya bareng. Bebasan mangan tunggal sakajang, turu tunggal sakgaral. Kabeh sedulur padha nyengkuyung nalika siadi karebet Joko Tingkir kepengin suwita ana ing Kasultanan Bintara Demak. Wiwit saka Banyu Biru nganti tekan Demak kuwi adoh kudu ngliwati Kedung Srengenge. Nganti kabeh para sedulur iki nggambarake marang lelagon ana ing lagu Megatruh utawa gending Megatruh keng tuladhane sigra milir sang gethek sinangga bajul kawan dosa cacahipun. Sigra milir tegese ayo gelis. Sang gethek sinangga bajul sang gethek iki gegambarane kabeh sedulur murid oning Banyu Biru keng nyangga marang siadi karebet sinangga bajul kawan dosa cacahe. Bajul iki ibarate bebaya ing sak tengahing dedalan tanpa disengkuyung, tanpa diderekake karo sedulur-sedulur. Tangih lamun Yai Karebet Joko Tingkir bisa mukti
tinampa Swita ana ing Bithara Tengah. Gandiku, Di, mbok yo eling. Nalika semono mukti karebet kabeh sedulur melu ngrasakake kamurten. Rekoso karebet sedulur kabeh padha nyangga rekasane. Ewasmono bareng Yai Karebet Joko Tingkir. Kowe jumeneng sultan. Lali marang sumpah lan janji. Sak bumi alas Mentawak wae. Keng pari kudune diganjarake marang Kakang Pemana. Nanti dina iki durung. Apa ora mesakake? Umpama alas Mentawak diganjarake marang Kakang Pemana. Siadi Karebet rugi apa? Nggih. Sak menika kula ngerti, Kakang Penjawi. Lereke tembung ndika Kakang Penjawi sabela Kakang Pemanahan. Sabdaning Ratu Datan Wolawali. Pindhawuh Kresna kang tumetes ing dandang seta. Sepisan kudu dadi. Mentawak tetep kocok. Yen kaya ngono nek nganti ana dulur wani karo Kula nggih kaya menapa wae juru timbul saking wingking. Sultan, yen ana lupute wong tuwa sing gedhe pangapurane lho. Pancen gun munggah ana ing pendopo Kasultanan Pajang iki ora kanthi liwat kori ngarep nanging liwat Oh ngaten. yo mung tenane. Aku go kepengin nyekseni anggon panjenengan bakal paring ganjaran alas Mentawak lawan Siadi Pemana. Nanging jebulane kok ana kedadian antarané sedulur lan sedulur padha pendak sirah. Kaya-kaya kudu gumuyu jroning batin bareng ngerti kedadian kaya. Mula saka kuwi, Sultan, ayo yen dikeparengake ora kitang sithik wong tuwa bakal melu urun rembug. Coba kok penggalih. Slira dalem ki sawijining pangarsa negara. Pilangka sesembaning kawula ing Kasultanan Pajang. Kudune tansah tumindak berbudi bawa laksana ambek adil para watu. Aja nganti beda-bedakake marang siji-sijining kawula. Kajaba saka kuwi jeneng dadi pangarsa negara iki aja sok seneng nandur marang alaning liyan siniram banyu wali sing tunjone tan wurung mengko munggah bakal ngunduh marang woi pakar sultan babakan ganjaran ing alas Mentawak bedane apa yen bumi pati wis sira paringake lawan penjara nanging alas Mentawak durung sira paringake lawan Pemanahan tenane dadine apa yen sira nyukengi alas Mentawak mbok yo dadi pangarsa negara iki sing adil saya meneh nalika semono balelane Harya Penangsang iki sing bisa muku sayembara iki sapa ora liya Pemanahan lan Penjawi iki dudu wong liya blaya iki isih kalebu kulawarga sedulur lho yo dene kok
Kakak pemanan, Sabtu dalem Kanjeng. seneng nggih. Lega atine panjenengan dibelani dulur-dulure. Oh juru, Sultan. alas menawa badhe kula paringaken dumateng Kakang pemanan. Sira paringake. Nanging wong tuwa bakal pitakon. Anggon sira maringake bumi ing alas engkau iki kanthi atas nama Joko Tingkir to Karebet apa kanthi atas nama Sultan Hadiwijaya Pinaka Pangarsa ana ing Kasultanan Pajajaran. Menawi kula peparing alas mentau dumateng Kakang pemanahan kanthi nama Karebet nggih Joko Tingkir. Kula badhe dipun geguyu kawula wonten ing Kasultanan Pajamila kanthi atas nama Sultan Hadiwijaya. Yen pancen kanthi atas nama Sultan Hadiwijaya minangka panguwasa ing Kasultanan Pajajaran. Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Saksampunipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya medhar sabda dumateng kula. Nggih. Bilih kedal sakmenika kula sampun nampi wujudipun alas metawa. Kula tampi kanthi lila legawaning manah. Lageng nyuwun sewu. Kula kepengin sumpah ipun Kakang pemanahan saksampunipun kula paringi alas mentawai. Rehning sedaya para nayapaning praja wonten ing Kasultanan Pajajaran sami sowan wonten saudara. Saksampunipun kula mangke nampi wujudipun alas metawa sampun kababat. Kula mboten badhe ndamel gelar menapa-menapa. Nanging Kanjeng Sultan menawi sampun kababat wujudipun alas metawa menawi kula ndamel gelar keduwung cekak umur kula Kanjeng. Matur nuwun. Nanging Kakang pemanahan saksampunipun alas mentawa paringaken dumateng nika. Ampun sepisan-pisan. Babat alas mentawa ngagem kawula ing pajak. Kanjeng Sultan Hadiwijaya jimat. Boten napa-napa. Najan to kados pundi kemawon, kula niku wong cilik tetep kalah kalian ingkang kagungan panguwasa. Sultan menika sampun cetha. Anggen panjenengan peparing dhumateng kula. Niku mboten ikhlas bae lan batosipun Kanjeng Sultan. Mboten napa nanging lali-lali deneling kok yen wonten rusak ing pajang ampun utuh kula. Lho kok malah kados ngaten kedadian. Genami pangarsa negara boten saged adil babar pisan. Napa gunane pungga nglesot wonten pendopo? Bakal nemoni lelakon apa, Sultan? Kabeh kawula ing pajak. Sapa serasa sujuk kena ninggalake pajak. Kanjeng Sultan.
dawuh panjenengan sak sampunipun kula mirengaken. Bebasan nuwuh bebasan. Galang lor sing kena kidul. Kula ingkang saged ngraosaken assalamualaikum. Tanah. Arep ndang tiga. Rama Sultan. Kula menika putranipun Bapak Pemanah. Saged mboten saged kepareng mboten kepareng kula badhe sabiyantu Bapak Pemanah. Ger Danang. Ora ketampi wong tuamu. Nanging muktimu ana ing Kasultanan Pajang kula. Ora sah nderekake bapakmu pemanahan. Rama Sultan. Kadung kula mboten mukti menawi tok ancik-ancik tiyang Danang. Danang. Menika bareng kula nyuwun lilah dalem. Kula badhe bantu kalian Bapak Pemanah. Kowe iki krungu apa etok ora? Berkas menapa? Ngopo kowe arep nderekake Danang? Bentenipun menapa? Kula kalian Kang Mas Danang. Sami-sami putra panjenengan menika Mas Danang Suwijaya babat wonten ing alas mentau. Napa kula kedah pendel kemawon? Nanging Rama ora paling lirah marang Srina. Sebab itu Ora kena. Romo, monggo panjenengan penggalih langkung rumiyin. Awet alit ngantos dewasa kula mboten nate perpisahan kalian Kang Mas Danang. Kula saged menika kula nyuwun lilah panjenengan Romo. Boten dalem sewu Rama Sultan. Di kepareng kula badhe nyambut aturipun Kaida Benowo. Kula bumi. Kang Mas, Apa sliramu iki ora keprungu? Rama Sultan wis medhar sabda. Babat alas mentau ora dikeparengake gawa kawula ana ing Kasultanan Pajang. Ya kene, sliramu sabiyantu lawan Pemanah. nyuwun sewu Kang Mas Hidup. Kedahipun panjenengan ugi saged nindingi perkawis punika. Jalaran menapa? Kula kinten menika mboten wonten sambutanipun kalian bab tata negari. Menika antawisipun keluarga sinten Rama Sultan Hadiwijaya lan sinten Bapak Pemanahan sami-sami sedulur. Kula mboten ngepenanaken menawi setunggal antawisipun mangkenipun cengkah namung babagan bumi mentau. Aku ngerti Bano. Nanging Rama Sultan iki rak paling jauh. Senajan keluarga iki padha wae mengkang pranatan ana ing Kasultanan Pajang. Aku ngerti. Yen kowe mengkang pranatan bakal sabiyantu lawan Pemanah. Kowe bakal rongrong kawibawan ana ing Kasultanan Pajang. Kang Mas Hidup. Kenging menapa panjenengan tansah ngubung-ngubungi perkawis menika? Kenging menapa panjenengan damel obar manipun Rama Sultan Hadiwijaya? Engajeng kula sampun matur wonten ngarsa panjenengan. Kula mboten ngepengenaken antawisipun kadang-kadang sami cengkah namung babagan alas mentau. Nanging emanipun panjenengan ngendika kados mekaten. Mbok India panjenengan saged ngulata salira Hangrasawani. Sinten panjenengan Kang Mas? Kedahipun panjenengan gagapi panjenengan piyambak. Panjenengan namung anake Sakti Ganjur Sranata rika semanten. Panjenengan mukti wibawa wonten ing Kasultanan Pajang. Namung nglenggahi klasa gumelar. Menawi mboten panjenengan tasih dados blabot Masjid Demak Bintoro. Bro! Pripun? Kowe kena ngucik-ngucik aku. Yen ana ing Pajang ngungguhi klasa gumelar. Kasundatane kados kados. Nanging ojo ngucik-ngucik marang wong tuaku dadi marwut becet. Aku ora trimo. Mula saka kuwi leh ning kowe ngucik marang wong tuaku. Tak ketel sepiro Ayo kaya kendoke, Ndawa. Ndawa lan Wirabumi. Inggih kula. Iki pendopo Kasultanan Pajang. Tutu alon-alon. Nyuwun pangapunten. Pangapuntenipun menawi obar manah kula sedaya kalau sang patrapipun Kang Mas Wirabumi kula saged menika. Iya. Sepisan malih kula nyuwun lilahipun Kanjeng Rama Hadiwijaya.
kula badhe kebantu kalian Kamas Dan. Ora kena. Yang baca. Pangapuntenipun menawi kula mantai jauh dalam. Assalamualaikum. Kenapa? Wira Bumi, Inggih kula. Deng slira ndak pasrai Purwasesa. Awat-awatono. Kalamun anggoning babat alas mentak nganggo kawula ing pajak. Purwasesa tak pasrahke. Wis Pak. Babat alas kangelan do gandeng-gandengan kok trek penganten anyar melete Maidu. itu piye Kok arane gandengan terus. lha kok ora iku piye Nek kirane pengen yo anut. pengen anu tuh sing isi gelut iki ora ono ngene lho Kak Piye? iki alasnya sekali separuh iki piye tutukno apa leren jadong sik Katone saya yo ngasuh. ngasuh sik kirim apa iki Kok iki bayumu iki bawane apa? banyu tok Wong iki ra apa-apa. wong ngirim kok banyu putihan iki karo ngarak apa AR Tak ngono kok kok. Kowe iki ora ngerti. ora ngerti piye Gara-gara banyu kuwi. Nek golek iki teko kebruk. Ayo kari iki mang Ayo mulane aku mlaku ngasih. Ora bareng kowe. Wis, anane banyu diombe kene, Hut. Asuh. So, Mutang ta. buku tantatik balen kok. Ya ombe sek, Hut. Biar nang kok. Ora wae gelas. Hut, biar nang. Wis tenggake yang nggur. Ora usah mok pikir. Wis tak bayar. Kas pro. Ya wis ayo udah Saya diombe. kok kece. Enak ora? Banyu putih enak. Asli iki? Ya asli karo arak ya enak iki kok. Berat moko. Iya kan? Jane kowe iki krasa apa ora? Masa piye krasa segere ngene ngombe kok? Ora perkara ngombene, Ya apa? perkara kahanan iki. Ya piye?
penake. Banget iki ya pengayoman. Pengayoman pajang iki sing kebangetan. Kebangetan piye neh? Wong awak dhewe yo bantu. Iya. Kali bapak kemana? Sing mesti ora dikeparengake. Ora entuk nalika bapak talas metauk iki nganggo kawula ning pajak. Ning mergo awak dhewe iki anak mantu, ngerti wong tuwa kangelan yo kudu diwangi. Lah iya. Mula aku njaluk tulung karo kowe kabeh. Saumpama ing mengkone ana punggawa praja saka Kasultanan Pajang teka ning kene. Kirane kok ngamuk. Ora entuk ngewangi babat alas metauk. Ya engko diadepi bareng-bareng. Wis lah perkara iku gampang, masalah gampang. Yo padha wani wong kabeh ae. Anu ya. Wis gampang. Ayo. Lanjutno kene babat. Wis iki bangune aja mulai. Bak kene ae. Kene ae kan rasa mulai. Ora apa-apa anakku. Ayo, Badan. Badan. Ayo madep cukup. Cukup. Sopo wae wani babat alas entar. Kula Wiratmo. Wiratmo. Bali panjenengan menika sinten? Wiro Bumi Putra Mantu ana ing Kasultanan Pajang. Panjenengan putra mantu wonten ing Kasultanan Pajang. Siap. Wiratmo, Nggih, Wiratmoko. sapa kang perintah kowe babat alas entar? Tenane nggih mboten enten sing perintah. Yo kene ora ono kok kowe wani babat alas entar. Niki nggih ngapunten. Rih dening kula niki anak mantu. Ngono, Anak mantu Bapak Pemanahan. ngono. Kula mangertosi. Nalika Bapak Pemanahan babat alas metauk iki kangelan. Rumangsa kesosoh gawe banjur kula ngewangi. Aku ngerti yen kowe iki putra mantu kemanahan. Kowe bangsa biyantu marang wong tuamu kena. Nanging kabeh mau saka Sultan Hadiwijaya medhar sabdo. Kemanahan babat alas metauk iki ora dikeparengake. Gawa kawula ana ing Kasultanan Pajang. Ora bedane kowe. Kowe kawula ana ing Kasultanan Pajang. Mula aja mbok bacotake nggonmu babat alas metauk. Apa alane yen to anak mantu sabiyantu kelawan wong tuwa? Turta maneh sapa wae ora mawas, ora dikeparengake sabiyantu Bapak Pemanahan. Siap. Kalamun aku mbacut babat alas metauk sabiyantu marang Bapak Pemanahan. Tundone bakal kepiye? Yen ngono kowe cetha. Mengkang pranatan ana ing Kasultanan Pajang. Yen mengkang kudu disingilake. Prajurit, cekel gawe. Kanjeng kok,
iso kejaba saka kuwi aku iki ya wong lanang. Jeneng wong lanang iki kewajibane kudu bisa nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Ya, ora ketang rekoso kaya ngopo bakal tak lakoni. Sauger keluargaku iki ora urip masyarakat, uripe sarwa cukupan tetep tak lakoni. Iki dalam padanya. Dadi sak umbuk mengko nek wis dadi umbukane mengko bakal tak tanduri jagung. Dadi rong umbuk macul neh. Aduh, iki apa cah? Iki njono apane lho cah? Otak ngabane. Nek krikil. Mateni wong cah. Laran sik. Lebo kaya ngene yo cah. Umur saya tambah, tenaga saya kurang. Lagi macul kok telung umbuk ae geger rasane kaya dipatek. Diri siro ojo kaget. Lamun siro krungu swara kang lumoro iki. Kenali swara iki mau werti. Swara iki saka wit klapa kang ana sak kiwa tengenmu kae iki. Oh, kae. Kae ana salah sawijining tekan klapa ijo kang mangklung ngalor ngetan. Ngalor ngetan. Kae ngono katudungan wahyu cakraningrat ya wahyu ning kraton. Wahyu cakraning Eling den eling ngiri. Marang sapa wae kang bisa ngombe tekan klapa ijo sak tekan bisa entek besoke bakal bisa nukulke ratu ning ratu ana ing tanah Pulo Jawa cukup diri. Yen ora mustra lempara tanpa guna. Nggonku saben dina tansah ndedonga nang ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki pawangsulane. Lantaran tegan klapa ijo sing mangklung ngalor ngetan kae. Amangka kumaraning tegan klapa ijo kae, lamun kok dheweke iki kecondokan wahyu cakraningrat, ya wahyune kedhaton. Marang sapa wae ora mawas sing bisa ngombe duduh tegan klapa ijo sak tekan bisa entek. Ing mengkone bakal kuwawa nurunake wiji suci pinangka ratu ning ratu ing tanah Jawa. Ya, mbok menawa pancen kabeh kuwi mau wis rezekiku. Mula bakal tak dukung. Cangkrange kok akeh temen. Ya ora apa-apa. Senajan kok aku dicokoti cangkrang ora tak rasake. Sing bagus sedelok meneh. Keluargane kembang lampir bakal bisa mukti uripe. Nyai, aku sing bali nyai.
pacar lepas cari yang baik. Kok iso ngono? Guyon gojek ora. Wong cak guyon ngono gak iso. Ora, nek ku ngenteni wae sawan uta ki pratandakne aku tresno karo sampean. Sego wis tak cepakno dimen bojoku bali karo mangan. Iya matur nuwun. Mergo nyah ana nyaene. Nyai Wanatara iki tansah migatekake aku ngrumati aku matur nuwun. Kowe ora bakal tak ilang-ilang, kowe uga ora bakal tak pegat. Wong wedok kaya kowe iki ngatak ngoni nganti mati ngurak kok. Andane kok iso. Wis ngono ya, Dus. Mengko sembayang salat dulu. Bab perkara sembayang iki ora usah kuwatir. Mergo sembayang ning ndi papan lan panggonan iki ya apik-apik ae sing penting suci nek ngono. Iki mau wis rampung. Wis sembayang ning sawah. Ning ngene ya Nyi. Iki kan. Satenane nggonku teko mulih iki mau aku iki nggawa kabar sing nyenengake. Kabar nyenengake. Iya mentas wae aku entuk rejeki sing gedhe Nyi. Lho mulai duit sing akeh. Ora wujud duit. Aku mbok tukokno gelang kalung. Ora wujud mas-masan. Aku mbok tukokno sandangan anyar. Lah perkara kuwi ora usah kuwatir. Lah terus Oh. apa? Rezeki kabeh-kabeh kok ora. Iki mau aku rak macul ning sawah. Ah. Bareng kaya ngono, aku nemu degan klapa ijo. Lah degan kok rezeki. Loh. Rezeki ya duit, emas. Lho. Ketoke iki wong wujud degan, nanging iki rezeki sing gedene ora pakan. Iki kono jenenge segeran ya, Kak. Ora iki rezeki. Kok rezeki ki Kowe iki ra durung ngerti to. Satenane iki degan dudu sadengan degan. ora budak sak dina juga nyatane ya degan kok koyo. Ya pancen wujude kaya ngono. Nanging degan iki mau mawa wahyu cakraning rat. Sing tegese apa kuwi, Kak? Mawa wahyune kejaton. Lho. Lan marang sapa wae sing kuwawa ngentekake duduh degan klapa ijo iki, sandekan kok entek, ing mengkone bakal kuwawa nurunake wiji suci pinangka dadi ratuning tanah Jawa. Adalah. Lho. Kamangka sing nemokake degan klapa ijo Iki iki aku. Teges sampe nemu kanugrahan. Lah. Dadi wong sing mulya. Iya lho. Luwai emas, luwai duit, ya ta ora. Ayo, ning ngene. Aku njaluk degan iki simpenen aja nganti ilang, ya ta. Aku tak balik ning sawah. Ora langsung kok ombe ngono wae. Aku iki durung pati ngelak. Lah kok nak nganti aku ora iso ngentekke duduh degan sak dekan tek, ya malah cilaka lho. Oh iya, mula kanthi kuwi aku tak bali ning sawah, nyambut gawe. Kok nak wis krasa ngelak aku tak bali. Engko tak globoke sak dekan tek. Ora ngarep ilang. Ya tenan ya. Aja nganti ilang. Ya. Aku tak bali ya. Hati-hati. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Hati-hati nang omah ya, Nyi, ya. Ya iya, Kak. Sebel ngene-ngene iki ya ngomong ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kok kai jenan to iki? Lah kakak giring kene. Aku iki wae metu sono omah kok. Ane aku iki kangen lho iki karo kakak giring. Wis suwe ra ketemu kok malah nyamene kok jenang Tegalan iki lho la opo. Mau ya wis bali. Ning arep bacute ngerampung iki sing durung rampung. Apa sesuk ora ana dina mbok yo yang mene kuwi tengok-tengok ning omah karo layah-layah ngombe wedang tak yo Iku ya wis kongkonan ngono nek katane ora guna kok. Eh, iya. Ae kene lho. Piye? Kok jangan
ya dolan ya mampir tak borong kabeh. Timbang kabeh iku mau mung tumpang sok nggonmu nampa iki. Ning ngene lho yu. Aku kok aduh sangka omah tekan kene kok ngelak banget. Apa kene iki larang banyu kok piye? Lho ngadine teko kok ora disuguhi banyu-banyu babar pisan. Yen ana rasa kuwatir yen sampeyan wis ngelak tak gawe kene arep. Ya tak enteni yu. Kene lho. Ya. Nah, ndahe kok segere sangka panasan ngombe teh hangat sing legi pisan. Ayo suwe men arek. Gekno teh hangat kuwi apa? Dadak geni apa piye? Yo. Kok suwe men to yu? Masa suwe-suwe yu. Ora pati panas ora apa-apa aku doyan. Loh. Ana degan luwih seger iki timbang teh panas. Oh, degan klapa ijo. Nganti tak pecah tak ombe. Keselku kuwi ilang karena duduh klapa ijo. Ya wis iki wae ngenteni teh kesuwen. Garinge Caca. Ya wis kono li adus dhisik, Kakang. Iki ngelake wis lah ora betah kok malah kon adus. Lho ming seger. Klopo ijo ndang gorene, ndang tak ombene. Dan apa ijo mau? Iya sing tak titipke kowe iku lho, Nyi. Iya tak cukupne. Ndang gelis. Dan mau ya, Kang ya. Degan klopo ijo tak patuh pisan ben kok malah. Iya sabar. Iki sorang betah untuk ngelake ora betah, ndang gage. Urung. Wis cedak clebu kae. Ana apa kowe kok undal-undul mlebu metu iki jane ana apa? Piye ya ora blok. Degan mau lho gorene degan. Ya wis Kang aku tak blok kok. Sing sabar aja nesu ya Kang ya. Iki mau Apa jane ana? si adu pemanahan sak mungkure sampean arep ning Tegal. Teko ning omah, kondo lagi babat kentekan banyu, gondange ngelak. Iya. Jaluk ngombe. Kok menehi? Arep batin ku arep tak gawe kene Kakang. Iya. Aku ning mburi lagi ndodok banyu urung wae umum. Aku metu maneh ning kene. Iya. Si adi pemanahan ora ana. Lah ning emane. Emane kepiye? Lungane si adi pemanahan kuwi barengi ilange degan klopo ijo Kakang. Yen ngono degan klopo ijo dicupuk pemanahan. Menas wae apa sing mau? Lagi wae kok Kang. Dadi pemanahan lagi wae. Yen pancen kaya ngono kowe ning omah, ya tak bucunge pemanahan.
digodhokke teh ora ndang ditok-tokno teh. Hah? Iki degan klapa ijo luwih seger. Iki ndara segere ndae kaya ya. Wah, pas demegan. Arete kaya kecel mentah ya. Nah, iki. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Ijah sithik. Lah ya kok kurangan. Entek. Kosong lah. Mana? Oi! Aran sik. Lho kon ngarani piye aku andang babak. Sik bapak yo babak. Sik Apa? iki mau degan kondi mau. Omahmu Ngono kowe nyolong kowe. ora nyolong aku mek. Mek kondo sing duwe ta ora? Wis kondo. Ning Kondo ora iso. krungu kok. Ora krungu. Heeh. Aku ora rumangsani kok. Tembung kok esuk. Aku tak takon lho. Iya. Iki mau duduh degan mau sing ngombe kowe. Aku di Ya iki lho. Ngene. ya. Ya. Ngentekna aku iki mau. Iki mau nduk ngombe iki mau sak ndekan iso entek ta ora? Loh, sak dekan 12 entek. Dadi nggonmu ngombe duduh degan klapa ijo mau sak ndekan iso entek. Wah, tenu. Wah. Cilaka. Lho kok cilaka ki piye to? Ora sida dadi wong sugih aku. Wong sugih ki ya pawaan to rejeki. Pawan piye ki ora ngerti to, Di. Ngerti piye? Sak tenane degan iki ora sak jelas degan ya, Di. Iki degan sing mawa Wahyu Cakraning Rat. Sampan kok ana-ana wae. Ana-ana wae ki. Degan kok ana cak Wahyu Cakraning Rat iki degan apa? Jelas degan klapa ijo. Lah iya pancen wujude degan klapa ijo. Iya. Rikala semono aku iki rak macul ning sawah. Ya. Bareng kaya ngono ana kumaraning swara. Kumarane. Nah, Banjur bareng tak telesih jebul sumbering swara iki saka degan klapa ijo iki. Oh. Lah degan klapa ijo mau mara Heeh. yen to dheweke iki kecondhokan Wahyu Cakraning Rat Ya. utawa wahyuning kedaton. Lho. Nah, terus bareng kaya ngono, ndekne ngomoro meneh Piye dikan? marang sapa wae ora mawas. Sing bisa ngentekke duduh degan klapa ijo sandekan kok entek iki bakal kuwowo nurunake wiji suci ning tanah Jawa pinaka dadi ratu ngono. Lho mongko iki mau sing ngentekke aku. Ora teri wong. Aku ora jarak lho. Wah cilaka. Aku yo ngowak. Ya wis ngene. Iya, Kang. Saiki ngene ae ya. Heeh. Mergo ora ketang piye wae sing nemu Wahyu iki aku. Iya. Ora ketang sing nampa kowe. Iya. Iki wis cetha lamun to besok kowe iki bakal nurunake wiji suci pinangka ratu ning tanah Jawa. Mula kanthi kuwi Ya. sithik edeng padha rasa ya. Ya. Mergo aku sing nemu Ya. ning kowe iki di besok bakal nurunake wiji suci pinangka ratu. Aku njaluk jatah sing nomor 1 ae pinangka dadi ratu ngono turunku. Sik Kang tak pikire.
nek sampean njaluk jatah siji. Iya. Iki durung dadi, Kakang. Jatah siji, nomor siji, iki durung dadi. Ya, Yen pancen kaya ngono, nak nomor siji durung dadi, ya. aku njaluk sing nomor loro. Nomor loro uga ora bakal jodoh. Ding! Ding! Kemanan! Kemanan! Babat kok ngaku ora rampung kok. Kowe mau ora kondo. Yen aku njaluk jatah sing nomor loro durung jodoh. Iya, Nek ngono aku njaluk jatah nomor sing telu. njaluk jatah sing nomor 3. Iya. Ketoke kok urung melu, Kang. Yen nomor telu durung melu, aku njaluk jatah sing nomor 4. Papat durung kuat, Kakang. Hei, kemana aku? Wong kok ngondeli wong terus ki ngopo? Wis senengane ngejak pelayan aku iki wis tuwek. Ambekan kowe nek seneng kepis kose. Wis wong tuwa iki urung rampung ngomong kok malah tinggal tolong pelayu ora ngajeni babar pisan. Iya. Kowe mau kondo, nek aku njaluk jatah sing nomor 4 jare muni urung kuat. Iya. Lah ngene. Piye? Aku njaluk jatah sing nomor 5 ngono ae. Nomor 5. Tak pikire sih aja nyuson-nyusoni wong tuwa. Ngene lho. Piye? Nek Jatah sing kowe nomor njaluk 5. Jatah sing nomor 5. Iya. Kuwi durung tumomo. Nomor 5 durung tumomo. Iya. Ilatem kok lunyu temen lah. Loh, kira tinggal dalan banyu ra lunyu piye? Nak nomor 5 durung tumomo, aku njaluk jatah sing nomor 6, Cek. Nomor 6 durung tinanem, Kakang. Aku ki sayang ya, Kang. Kowe sayang aku mergo aku mbujung karo kowe terus. Nak nomor 6 durung tinanem. Wis, iki sing pungkasan. Aku njaluk jatah sing nomor 7. Allahu a'lam. Hendak rasak-rasake siadi pemanan kok semune awal. Lamun to menehi bagian karo aku, besok turun ku pinaka dadi ratu ning Tarajo. Ya. Ya ora maido. Mergo jeneng wong dadi ratu iki enak lan kepenak. Wenang perintah ora wenang perintah. Mula kanthi kuwi aku ngegono. Senajan to sing nemu ayu aku nae sinama kowe. Mula kanthi kuwi ora ketan kepiye wae aku bakal netepi sumpah. Arep kepiye wae aku ora bisa nglalekake karo kowe. Iki ning dina iki kowe lagi wae babat alas peta. Mula kanthi kuwi yen kowe mbutuhake apa wae aku sabiyan karo kowe.